Kita sapa kita aja ngawur-gawar ngawur. Iki kayangan papan sing kebak wewaler sing kebak walat. Ora urus. Apa kowe dewa? Iya, ulun nalendraning para Jawata. Dewaning para dewa ulun Sang Hyang Manikmaya. Wah, nek ngono wis sing dikandhake karo Yamadipati mau kowe. Kita sapa? Kok bocah ora iso basa, ora iso tata krama, nungkak krama kelawan panjenengan ulun. Kowe takon karo aku ora duwe jeneng. Lho. Mula dina sak mengko aku teka mrene iki sing wigati mung bakal takon sapa jenengku. Lan sapa jenenge bapakku, sapa jenenge ibuku. Kowe dewa keri dhewe sing tak takoni nek nganti kowe ora nuduhke apa sing tak takonke mau aja takon dosa. Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Guntur geni guntur angin, sirnakno bocah iki guntur geni guntur angin. Kowe ngopo? Hah? Kowe tak takoni sapa bapakku, sapa jenengku, sapa ibuku? Kok malah dolanan kembang api kowe iki ngopo? Ora ngeman gosok tahun baru kowe. Bung Mas Trama Sidam Sekaring Bawana. Ngger kita baliya. Yen to kita takon kelawan panjenengan ulun ora mangerteni sapa sing dadi wong atuwa kita lan sapa sing dadi jeneng kita. Kowe ora padha, kowe guru padha wae karo dewa-dewa liyane. Kowe jare nalendraning para dewa. Dewa kuwi akeh sing ngriyake yen to dewa kuwi ngerti sadurunge minarah. Dewa kuwi ngerti marang mobah musi ing titah. Ning panjenengan ulun ora mangerteni tenan. Panjenengan ulun ora pirsa tenan. Wah, aja tak dosa antemi tampar Kyai Cis Trisula Nger. Ping pindho kowe dolanan. Mau kowe dolanan Mbang Api, saiki kowe dolanan obeng. Kowe ngopo nyunyuk-nyunyuk ning dadaku ora bakal tumomo apa-apa. Oh, Mas Trama Sidam Sekaring Bawana, ora sah janturan kowe, ha? Wela dalah iki sapa iki anake sapa ya? Makane aku nanjehke karo kowe, mula aku takon karo kowe. Nek pancen kowe ora iso nanjeke sapa wong tuaku, ora iso ngandhake, ora iso ngendikake sapa wong tuaku, sapa jenengku lan sapa bapakku, sapa ibuku, aja takon dosa. Rawe-rawe rantas papan sing jenenge kayan bakal tak bumi angus. Bela dalam ati iku. Kakang Naraja, Kakang Resi Kaneka Putra. Wulawi. Ndamel kaget kula kinten wonten titah ingkang sowan. Ananging sareng kula wastani kula waspadakaken menika mboten pangling kadidene sowanipun permoni ing saking Dandang Mangore. Lah dalah. Ya menika ndamel kaget lho Di, ngatos-atos. Kula nyuwun sewu kula aturi emut bleh. Rikala semanten nalika Durga menika sasi wujud Uma menika atos-atos kalengkang dados gunemipun permoni menika. Nun inggih Kakang kula badhe andangu dhateng pun permoni menika. Kula semanggaken ngatos-atos lho Diguru, ngatos-atos. Menika dewaning Gudha, dewaning pangrencana. Ampun kok panjenengan ingkang nalendraning para Jawata kula mawon ingkang ngraka paduka. Kula saged kapincut saking gunemanipun ngaturipun Durga menika. Nun inggih Kakang Narada kula aturi lenggah ingkang sekeca. Sampun boten kirang prayogi. Lan sampun pikantuk wedang. Permoni Durga Uma sawise asat kang dadi napas, asu kang dadi riwih, padha raharja sak prapta kita. Permoni nunamin pasang klimantabe pukulun. Wanter sabda tama paduka nimbali dhateng ingkang abdi pun permoni Dandang Mangore. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming mangabekti kula punjuk pukulun. Iya.
Permoni ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanono. Sampun kula pun dinggo jimat paripen ingkang kasantosan. Ya, Permoni padha prayogakno. Sampun mboten krang prayogi pukulun. Kaneka putra. Ya, prayogakno. Ora ngaturke bekti karo aku. Bekti kula kunjuk. Ya, ulun tampa pangestu ulun tampanono. Ah, iki ora hati-hati kepinjo tenan iki. Awitane wujude jane ya nyrengengeh ngono angkatno. Ini wis manut cangkeme wis ora bakal iso nglawan. Ya lah kula ya wedi tenan kula. Pukulun. Permoni kepiye? Kita aja matur luwih dhisik sadurunge ulun munjuk atur pangandikan. Sadurunge ulun nimbali kelawan kowe. Nggih, nyuwun ngapunten Pukulun. Iya. Gawe kaget penggalih ulun ana ing Paseban, ana ing Bali Marti Kundra. Dina sakmengko gawe kaget penggalih ulun, kita sowan ana ing ngarsaning panjenengan ulun. Sowan ana ing Bali Marti Kundra. Permoni dina sakmengko kang dadi wigati kita mara gage aturna kelawan panjenengan ulun. Menapa sampun dipun keparengaken matur Pukulun? Iya. Purbawasisa nang tanganmu, Permoni. Nunamit pasang klimantabe sinuwun marai paduka andangu dhateng ingkang abdi pun Permoni dandang mangore. Kepareng kula matur sampean panjenengan ampun kaget ing penggalih. Iya. Mura gage matur ingkang tetelok. Estunipun sowan kula menika kraya-raya nuruti dhateng penangisipun putra paduka pun Dewa Srani Pukulun. Atmaja ulun Dewa Srani. Ya kene ana apa kelawan Atmaja ulun Dewa Srani? Menawi kula matur menapa mboten badhe lingsen dipun pirsani dhateng para Jawata kathah wonten ing Jawi. Bali Marti Kundra. Mboya dadi ngopo mara gage matur lan panjenengan ulun. Sepisan sowan kula menika tuwi dhateng kawilujenganipun paduka Pukulun minangka garwa kula ingkang nomor pira? Iki bojo adik guru iki bojone akeh kok padhake. Panjenengan kendel riyen ora iso ya ulun ki elek-elek dhisik tau dadi bojone anik blorong. Saiki kami dadi pengedram lisem wae ulun. Ulun iki dewa kok. Kakang Naroda sumene sak wentawis. Inggih Digoro inggih Permoni kek matur. Pukulun apa Permoni? Estunipun sowan kula menika namung nuruti dhateng penangisipun anak kula pun Dewa Srani, putra paduka ing Tunggul Malaya pun Dewa Srani. Ingkang dinten samangke nggadahi gegayuhan inggih punika kepengin amungkasi jejaganipun. Lho. Atmaja ulun Dewa Srani kepengin mungkasi jejagane. Tegese bakal mangun Bale Wisma, bakal nedeng manjing ngono ing sajroning palakrama. Permoni inggih ngaten. Ingkang namen damel kula kawratan menika ngantos kula sowan ngabiyantara wonten ngersanipun Sang Hyang Jagat Girinata menika pamodhaipun Atmaja Paduka putra paduka anak kula pun Dewa Srani menika mboten baen-baen utawi abot utawi awrat. Iya. Yen to Atmaja ulun kepengin nggayuh, kepengin mengku wujuding widodari, mula gage matura sapa sesilihe mengko ulun sing bakal paring pengadilan karo si Dewa Srani. Mboten. Lho. Njur sing kepiye? Duh, kula menika ngantos bingung. Kula menika menggalih tigang dinten tigang dalu kula menika mboten sare utawi kula mboten tilem menggalih bab calon garwa ingkang badhe dipun mengku dhateng putra paduka pun Dewa Srani. Yo. Lah sapa?
matur sing cetha. Sareng kula dangu sawijining dina menika putra paduka pun Dewa Srani menika blaka. Sinten mboten wonten wanita ingkang saged ngrubuhaken jiwa kanalendranipun putra paduka pun Dewa Srani menika kejawi amung putranipun pukulan Bathara Brahma ya Sang Budawaka ing swarga dahana nggih Sang Dewi Dresanala. Mongko ingkang damel kula bingung menika Dresanala menika sampun minangka dhateng guru lakinipun, sampun minangka dhateng kakungipun inggih menika pun Arjuna. Menika pukulun, menika ingkang damel kula bingung ing penggalih. Menika ingkang damel kula mboten mangertos kawontenan mila pukulun dinten sakmangke kula aturi paling kawelasan, kula aturi paring kawelasan dhateng putra paduka pun Dewa Srani. Ya lekas iki nggodha lekas iki. Ya iki ora hati-hati wah, atos-atos diguru panjenengan mengke. Kane mboten ngatos-atos mboten wasis-was kita ngesti mengke wah, mengke kepincut kaya aturipun Durga menika. Menawi paduka mboten paring kawelasan dhateng putra paduka piyambak pun Dewa Srani sak mangke pulun tetusan menapa ingkang kedah kula sandhang menawi kula sak mangke ngantos mboten saged nggayuhaken sawijining wanita kagem putra paduka pun Dewa Srani. Mila sowan kula menika waleh-waleh menapa pukulun namung samangke paduka lilalu sukolan penggalih. Samangke paduka paringa igolan partikel kados pundi mungkuh putra paduka ingkang badhe anggayuh inggih menika pun Dewi Dresanala. Mangkune ingkang dadi kekarepane Atmaja Ulun Dewa Srani. Nggih pukulun. Menika panjenengan purun kersa mboten kersa panjenengan kedah misah saking misah antawisipun Dresanala kaliyan Janaka. Wah, saya maju Wah, pelete lekas dinggo iki wah jane mbebayani. Mila sak mangke pukulun kula suwun kanthi sanget paduka paring sak piyantu dhateng putra paduka piyambak pun Dewa Srani. Cekap semanten atur kula wassalam. Lha. Iki dewa kok anggo wassalam iki sing ngendi ta iki? Wah, apa Durga ki kaya ngaji ngono ya. Anggo wassalam barang wis ki matur sing cetha. Menawi paduka mboten paring sak piyantu dhateng ingkang abdi pun permoni samangke kula milih mboten gumelar wonten ing jagat raya menika pukulun. Oh Mas Trama Sidam Sekaring Bawana permoni yen to kaya mangkono sing dadi kekarepane Dewa Srani. Bloko suto blakotang terus terang ulun ora nayuk yani ulun ora menehi pangestu ora maringi pangestu karo Atmaja Ulun Dewi si Dewa Srani. Mangertiya Dresanala dina sakmengko wis winengku dening guru lakine ya Pisi Janaka. Monggo dina sakmengko Dresanala lagi ngandhut punang jabang bayi. Mongko lagi pitung candra pitung sasi umure. Yen to nganti dina sakmengko ulun wani misahake bali wis maning antarane Dresanala lan Janaka. Ya Vyudu sapa sing bakal ulun sandhang minangka nalendraning para dewa. Aduh pukulun menapa paduka mboten badhe paring sak piyantu dhateng ingkang putra paduka piyambak. Yen to patrape Dewa Srani sing kaya mangkono ulun mboya maringi pangestu. Merga padha karo Dewa Srani dina sakmengko wis kesuru dalan sing kleru. Wis keblinger marang kautaman. Wis oncat saka gedhongan, uwal saka gendongan, merucut saka kudangan. Dina sakmengko yen to kaya mangkono sing dadi karepane Dewa Srani. Bloko suto blakotang terus terang ora bakal tak wenehake permoni. Aduh pukulun. Jiwat pukulun aduh nyuwun pangapunten sewu-sewu kelapatanipun ingkang abdi ndandang mangore. Ah lekas iki lekas. Lekas godho iki wae kata-kata mutiara sebentar lagi kan keluar. Kakang Narada sumene sak wentawis
kula ingkang badhe paring pengadilan dhateng permoni menika. Wah kula semanggaken ing ngatos-atos niku mungkin nek sampeyan mboten ngatos-atos bahaya niku bahaya. Kulon menawi paduka mboten paring sih kawulasan dhateng kula piyambakipun Tiwasrani. Ning atosipun Tiwasrani menika sak mangke mung kepengin gayuh wujudipun nggih menika salah satunggaling widodari. Ingkang boten sanes Dirsanala menika aduh kulon kepripun mawon caranipun kula suwun samangke paduka anggayuhaken permoni wonten dawuh yen wis ulun wis pirsa apa kang dadi karepane Dewasrani nadyan to kita kuwi dewaning Buddha dewaning pangrencana ulun ora bakal kapincut dening apa kang dadi atur kita. Ngatos-atos iki omong ngono kuwi biasane sok engko kepincut iki biasane iki. Kaya ngati-ati kula ora arep melu-melu kula. Menawi paduka mboten saged minangkani upung dados kekajenganipun pikajenganipun gegayuhanipun putra paduka piyambakipun Dewasrani. Samangke kula aluwung nyuwun dhateng pukulun Sang Hyang Manemaya samangke kula milih mboten gumelar wonten ing jagat. Kula aturing liga pusaka Kyai Trisula. Kula samangke kula milih mboten nyumurupi gumelar ing jagat semeng lembulan pukulun. Mastromo sidhem sekaring bawana aduh Kakang Narada wonten dawuh wah rak tenan to kepincut tenan saiki kula arep melu-melu kula arep melu-melu niku lho Kakang Narada kendel sampun pawis rumiyin nggih pun ping pinten to kula niku jenengan dawuh kali kula kan sumene pirang jam ping pinten mawon kula Pak wah ngatos-atos wah la jan tenan dewaning Buddha pangrencana we dewaning para dewa men kalah. Permoni wonten dawuh yen to pancen kaya ngono kekarepan kita. Ning atase kita kuwi isih kalebu garwa ulun. Dina sak mengko destun temen ing atase ulun ki selaku minangka guru lagi, minangka garwamu. Kita kuwi garwa panjenengan ulun yen to ulun ora minangkani apa kang dadi kekarepane Atmaja ulun dhewe si Dewasrani mendah dosa ulun sing bakal ulun sandang panjenengan minangkani iya ulun maringake dina sak mengko panjenengan ulun bakal golek srana kepiye wae supaya iso misahake antaraning Dresanala lan Janaka wekasan dina sak mengko Dresanala iso diwengku dening Dewasrani permoni Buta Pandhawa tata gati wis raya Indriyaksa sara maruta kula ngaturaken matur sembah menika tanpa pepindhan pukulun iya tumuli dina sak mengko Kakang Narada kula wonten dawuh kula aturi nimbali dhateng Atmaja ulun nggih menika pun Brahma ya Sang Budawaka Kakang Narada nggih nyuwun pamit madal wasilan di Guru ingkang atos-atos Kakang Narada
Astunama Sidam Skaring Bawana Brama Budawaka sawise satata kita ulun timbali maragake matur lan panjenengan ulun Budawaka nun amin pasang liman tabe tinebene ngelodini dumawing tawang tuwang Rama ulun wanter sabda tama paduka nimbali dhateng ingkang putra ing swarga dahana damel kejut penggalipun ingkang putra pun Budawaka dinincak mangke paduka nimbali dhateng ingkang putra pun Rama ulun samangke wonten wigatos menapa damel kaget penggalipun ingkang putra ing swarga dahana kula aturi paring dawuh ingkang tetela kula nedya midhangetaken sabda tuma paduka Kanjeng Rama ulun Sang Hyang Jagat Girinata ulun aja kaget kita ulun timbali mangarsa ulun ana ing bale marti kundha nun inggih Rama ulun mangerti lamun dina sak mengko Durga sowan mangarsa ulun matur kelan panjenengan ulun yen to dina sak mengko dheweke kepengin nuruti apa kang dadi pamothahe Atmaja ulun si Dewa Srani mangerti lamun dina sak mengko Dewa Srani kepengin mungkasi jejakane bareng didangu karo Durga Dewa Srani bloko yen to ora ana wanita ingkang keduga ngrobahake bebeteng jiwa kanalendrane kejaba amung anakmu si Dresanala wayah ulun Dresanala mula dina sak mengko gandeng panjenengan ulun ngeboti karo panjenengan ulun Yuki si Permoni panjenengan ulun ngeboti karo Atmaja ulun si Dewa Srani mula Brama dina sak mengko ulun dawuhi kita supaya misahake antarane Dresana lan Janaka dina sak mengko Dresana bakal ulun dhawuhake karo Dewa Srani Brama aduh ulun Pukulun nyuwun pangapunten Pukulun menawi mekaten ingkang dados dawuh paduka kula boten saged nglampahi Brama wonten dawuh yen to kita ora nindakake kang dadi dawuh ulun padha karo kita ora ngabekti kelawan panjenengan ulun nanging kula nyuwun sewu Pukulun Dresanala menika sampun minengku dening Arjuna mongko kula nembe remen-remenipun nyumurupi anak kula pun Dresanala menika ngandhut jejabang mongko nembe pitung candra yuswanipun duh Pukulun menawi kula kedah misahaken antawisipun wayah paduka kaliyan Arjuna tetusan napa ingkang badhe kula sandhang Pukulun Brama yen to kita ora nindakake kita bakal ulun pidana ulun cemplungake ning kawah candra di muka selawase urip tanpa pangapura mergake tindakno dina sak mengko Brama Dresanala aku njaluk pangapura ngaturaken manuwun ingkang tanpa pepindhan lho Pukulun yo Permoni tiba padha-padha dina sak mengko irmu dina sak mengko apa kang dadi karepane Dewa Srani bakal kasembadan wala niki lho Digro wah nuwun sewu nek ngaten-ngaten carane kula mboten sarujuk tantrimaning Kakang Narada wah kula ora trima lho iki wah le ngeboti anake kok nganti
Wah, bubrake rumah tanggane wong liya wae mboten saya tak yoga niku. Kula nuwun sewu lho. Menapa paduka menika mboten nyumurupi, dalem menika paduka beto Satpol PP. Aduh Kakang Rodo. Paduka mboten sah tumut-tumut perkawis menika. Cekap ingkang rayipun manik moya ingkang ngamungkasi. Ya, kula nek ngoten carane niku kula ora trima lho Di Guru, kula aturi emot. Niki mumpung kula tesih halus. Niki tesih sore niki mumpung tesih halus. Kula aturi emot sampun ngantos kalimput dhateng ucapipun tawi aturipun Durga menika. Menika mboten prayu kedadosanipun nganti Kadrisana kelakon pisahan Janaka. Ora bakal tumantone Kayuwangan Suralaya lan apa ing dadi penggalih Janaka. Kula nyuwun sewu lho. Kakang Narada mboten sah tumut-tumut perkawis menika. Lah nek ora melu-melu terus kula ken ngopo? Ha? Nek kula nyumurupi kahanan Kayuwangan sing mboten tentrem ngaten niku aluwung kula mboten dados dewa Di Guru. Aluwung kula medal, kula tetel, kula saking dewa menika kula mboten tumut. Kula menika dipun coret jeneng kula saking buku Dewa Kadewatan menika kula mboten satipun tumutaken kula menika mboten melu kula. Nek kanane Kayuwangan saya kaya ngene, aluwung kula medal Jawi, Di Guru kula mlajar tepih Di Guru. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan lho Bu kula dene paduka. Sampun kersa minangkanipun ingkang dados kekajenganipun gegayuhanipun Atmaja Paduka pun Dewa Srani. Iya permoni ya. Gandeng dina sak mengku panjenengan ulun wis utusan nglawan Si Budawaka utawa Si Brama. Supaya dina sak mengku misahake bale wis maning antaraning Dresana kelawan Janaka. Permoni ayo tak kanthi menyang Karang Kawidodaren. Nindakake kewajiban panjenengan ulun. Nggih kula dherekaken nanging sadurunge kuwi penyarian kula wonten dawuh Rama Wulun. Budalna kang padha seba ingsun nedya kundur manjing ana ing Karang Kawidodaren nganti permoni. Nok nistaken dawuh kemareng nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarian. Dresana ana pukulun wonten menapa paduka remu pasuryanipun rawuh wonten mriki nganti pasmaningkang kados mekaten. Dresana Cahayu apuranen bapakmu yo. Bapakmu gelem ora gelem ora bakal iso mbadal sing dadi dawuhe pukulun Sang Hyang Manikmaya. Krana sebab menapa? Nggih. Mangertiya. Dina sakmengko bapakmu ditimbali pukulun Sang Hyang Manikmaya sing wigati. Ngendikake yen to Betari Durga sowan mrono kepengin minangkani kepengin mujudake sing dadi gegayuhane anake Si Dewa Srani. Dresana apuranen bapakmu Cahayu. Apuranen bapakmu dina sakmengko pukulun Manikmaya ndhawuhi supaya
aku kudu misahake bale wis mamu antaraning kowe lan Janaka Nger Dresanala Cahayu nek kowe manut karo bapakmu teges kowe sing kabekti karo aku Nger ning jroning kaya ngono aku isih ngetok karo kowe Nger aku mung manut apa sing dadi krenteking atimu monggo kowe lagi ngandhut jabang bayi 7 sasi umure Dresanala aku njaluk ngapura aduh Rama Pukulon napa ingkang dados dawuh paduka menika leres ya bener kabeh iki mau ngendikane Pukulon Sang Hyang Jagat Girinata yen kowe gelem pisah karo Janaka teges kowe isih ngeman nyawane bapakmu lan kowe isih ngeman keselametaning wong tuamu Nger Dresanala nanging yen nganti kowe ngeboti bojomu lan ora ngeboti bapakmu dina sakmengko aku bakal dipidana ning Kayuwangen utawa ning Kawah Candra Dimuka selawase urip tanpa pangapura Dresanala. Oh aduh Rama sasat apa sebayu kang kabeh sing dadi atine Dresanala dewa kaya ngapa lakone kudu kaya ngene alu wong Dresanala ora nyawangku mlering jagat yen to kudu pisah karo Pangeran Janaka dewa kula nyuwun kawelasan Rama Pukulon aluwang kula mboten nyumurupi gelaring jagat semeng rembulan menawi kula kedah pisah kalian Pangeran Janaka Dresanala ana apa crita kelampun Kakang Diajeng oh Diajeng garwaning pun Kakang unung apa cerita kelawan pun Kakang matur kelawan pun Kakang aja tawang-tawang tangis kaya ngono kena ngapa iki ana curiga ana gres ning ngarepanmu Diajeng garwaning pun Kakang duh pangeran kula nyuwun pangapunten iya bloko karo pun Kakang Diajeng garwaning pun Kakang rikala semanten Rama Pukulon Bathara Brahma rawuh mriki ngendikaken bilih Dewa Srani kepengin mengku garwa kula iya terus kudu kepiye nanging jroning raos kula menika mboten saged ikhlas krana kula menika tresna kelan panjenengan tuwin kula tasih ngandhut jabang bayi 7 sasi yuswanipun njur iki ngopo ana curiga sing ana ngarepanmu iki Diajeng matur kelawan pun Kakang aja kanthi tawang-tawang tangis kaya mangkono samang Rama Pukulon Bathara Brahma rawuh mriki ingkang wigatos namung badhe misahaken katresnan kula lan katresnan panjenengan menawi Rama Pukulon Bathara Brahma batal ingkang dados dawuhipun Pukulon Sang Hyang Jagat Girinata dinten sakmangke Rama Pukulon Bathara Brahma badhe dipun
pidana dipun cemplungaken wonten ing kawah candra dimuka tanpa pangapura pangeran. Oh pun kakang wonten dawuh Raden tresna kulan tresnamu manunggal nyawiji ora bakal iso dipisahake dening apa wae. Aku mung pasrah marang Gusti yen jagat sak isine isih ngayomi katresnanku lan katresnanmu ora bakal wigar nanging kosok balene yen pepestening jagat aku kudu pisah lawan Diajeng. Tegakno pun kakang bali nyang Madyapada lalekno selawase urip Diajeng garwaning pun kakang. Oh tobat jagat dewa Bathara jagat pangestu ngara wae lah dalah. Ora lega rasane atiku yen ora nguyak karo kowe Kakang Mbok. Wong edan wong lenang ora ngerti sin. Wong lagi ditinggal sing lenang malah arep genti nyenengi sing wedok. Tobat aja ngono kuwi ta. Wong wedok ki nek wis lara ati pasang story hatiku galuh. Mesti wae bakal gampang dicedhaki cedhaki atine dening wong lanangan liya. Ora bakal, ora sudi. Dimas diwusrani kowe aja kaya mangkono. Ayo to Kakang Mbok, ladenono kelawan aku. Ayo, ladenono kelawan kunarepaning diwusrani. Ayo to Kakang Mbok. Sepisan wae. Dadya garwaku dadi garwaning pun Kakang Cahayu. Kurang piye to? Bagus nek diitung isih bagus aku timbalan Janaka. Sugih isih sugih aku timbang Janaka. Arep Janaka ke juragan kayu. Ning isih sugih diwusrani timbang Janaka. Ayo to arep Janaka kae lananging jagat lan curing bawana. Ayo ladenono brantaning pun Kakang. Ladenono brantaning adimu iki Kakang Mbok ora bakal sudi ngladeni kowe. Lah dalah. Edan aja lunga Kakang Mbok. Diuyak nggih, diuyak. Aja lunga kowe. Rumau sayah Sang Dewi Dresanala den bujung dening Sang Dewasrani. Dadasa kuleng mangke kaya ginelak wancine tulising dewa
karyaning para pujangga ing kono karo musik punang jabang bayi arsa mijil saking guwa garba miyak langse gumbala giri brol mijil jabang bayi pegik warnane oh aduh ngger kowe ngerti padang hawa nalika kahanane wong tuamu tintrim kowe tak gadang dadi bocah sing iso mikul dur mendem jero asmane wong tuwa lan kowe ngger cah bagus sing iso malesake larane wong tuamu ngger cah bagus batu-batu ning kene to kowe oh batu-batu batak uyak-uyak kok mlayune banter temen lho batu-batu betana diuyak kaya ngono kok malah ndoboli meneng kowe meneng kletak gulumu Betari Duraga kowe arep ngopo batu-batu Pak ora lega rasane atiku yen to ora gendong punang jabang bayi iki ndi tanganmu minggir batu-batu Pak Bu Agus kaya bapakne ayo kene tak gendong anggo mimik cucu wis batu-batu batise bayi kok njaluk sing neka-neka Dresana iki anakmu iya kuwi anakku wah ora lega rasane atiku yen ora ngejur-jur kuandane bayi iki parat ngarep ngopo dewa sranik welat dalah batu-batu bat kakang mbok lam-lam perjiwat baya merat baya ingsun remet dadi ndika ayo ladenana kelawan brantaning pun kakang aku wis ora kuat ngempet kakang mbok ayo ladenana aku ora sah wigeh ringa-ringa ladenana adimu ing Tunggul Malaya iki wong lenang ora ndek isin ngerti kahanane wong lagi barbaran ditinggal bojone barang kok wis arep nyedak ayo to ladenana berantaku ora sah demok-demok kowe bali apa ora bakal bali yen to nganti kakang mbok Dresana loro ngladeni kelawan aku ayo ladenana aku wong lenang ora ndek isin aduh Nomo Sidam Sekaring Bawono Kaneka Putra sawetara kita ngadhep ana ngarsaning ulun padha prayogakna nggonira lungguh ana ngarsaning panjenengan ulun Narada
namit pasang liman labih tinebene nglodoni dumawing tawang doang. Rina patno ing tulak mandu lho. Wonten sabda tama paduka miji dhateng suwanipun ingkang abdi ing Sidik Pangeran. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandapu padha paduka Iwang Adi Bukulun Bathara Wenang. Ya ulun tampa. Mbaya liwat pangestulun kebat kita tampani. Lah nggih kula pundi jimat paripeh dayanana ing kasantosan. Narada gawe kaget sotaning ulun. Dene kita sowan mongko tanpa tinimbalan, kita sowan ngabiyantara ngarsaning ulun. Apa wigati keng bakal kita aturake marang panjenengan ulun sartana kawigaten napa Kaneka Putra? Kepareng matur. Ya niku wis kula niku jane pun bingung kula njersoan mriki. Dinten sakmangke menika wonten ing Bale Marti Kundha wonten ing Kayuwangan Suralaya menika sakmangke ngawontenaken pasewakan. Ngawontenaken paseban para dewa, para dewi, para hapsara, para hapsari. Ingkang mriku sampun lenggah nggih menika pun permoni nggih pun Durga menika. Ya banjur kepiye? Lah ing mriku niku Durga niku matur nek kepengin nuruti kalih sing digayuh anake nggih menika si Dewa Srani. Lah Dewa Srani niku kepengin mengkulas nunggiling widodari. Lah sareng dakon iki widodari sinten manita ngendi sing ditresnani kalih Dewa Srani niku piyambakipun blaka bilih mboten wonten wanita ingkang keduka ngrubahaken jiwa kanalendranipun si Dewa Srani menika. Ya banjur kepiye matur kang luwih tetela lawan panjenengan ulun. Lah sakmangke menika Bathara Guru menika mboten trima lah ning nek gandeng pun dibujuk pun digodha kalih dewaning godha dewaning pangrencana menika walah mboten danten saged bisa nglawat lho. Nang sapa apa kae. Wah, jangan lombok aku wetengku ngelih aku. Lah menika, lha tentu sak mangke menika pukulan utawi Adi Guru utawi ingkang putra pun Sang Hyang Manik waya menika sak mangke nedeng wah. Penggalipun nedeng wah pikiripun wah. Wekasan sak mangke nimbali dateng wayah paduka pun Bathara Brahma nggih Sang Budrawa Kuspada sak mangke misahaken antawisipun Bale wis manipun Dresana kaliyan Arjuna menika mangke tiba-tiba misahaken. Lah menika sampun kananipun sampun geger. Ya lha niki nek kula mboten matur panjenengan mboten badhe rampung perkawisipun. Ya samangke tumulira jan-jane Brahma niku kaya ora gelem-geleman nika. Nek gandeng dipun ancem dening Adi Guru, lah nek kaya kita ora nglakoni wong dadi tindak ulun, wah kita ulun pidana ulun cemplungaken ing kawah Candra Dimuka selawase urip tanpa pangapura. Lah niku sing kula mboten saruse enten ngoten niku. Meh ngeboti cangkeme Durga kok nganti nglilakake putune sing ngrabiane Janaka. Ya niki kula manggaken lho niki kula mboten badhe. Wah, kula mboten bisa wonten niki kula. Mas Tunama Sidam Sekaring Bawono. Narada, yen to pancen kaya ngono kang dadi atur kita. Jeneng ulun mengiso prihatin, jeneng ulun mengiso nyawang lelakon iki saka Kayuwangan Ondarandir Bawono. Wah, lha nika ngaten to, kok ngaten ta nika? Hah? Kok mboten enten ketindaklanjutan? Kok mboten wonten tumindak saking paduka Wukulun Sang Hyang Bathara Wenang ning yen ulun petang. Mesake bocah iki merga saka patrape Manikmaya sing isih miyur bebudene. Narada, wonten dawuh. Kanthi lantaran bocah iki panjenengan ulun bakal ngelingake pakartine Manikmaya Kaneka Putra Yana Dewa anuntuna wangaprang tias padha sar-saran. Mati kula pun lega. Nek paduka tetela cetha ta paduka kados maten ingkang abdi ing Sidik Pangudal kantun nderek. Iya.
lermo sakwetara narada kula ingkang bakal muruba kajuwananipun nang bayi iki mangga kula dherekaken ngatos-atos Bu Kulon. iya Mugi-mugi wah muga-muga ya iso eling tenan Adi Guru wah. Pak Kartini wis kaya ngono ki angel dielekke tenan. Tak sawang saka kayangan kaya ngapa lakone mengko Adi Guru. Tobat ora lega rasane ngatiku yen to tak cemplungke ning kawah Candra Dimuka. Mati dina sak mengko kowe bocah cilik. Kowe iki bocah kaya ngene. Tobat. Bungoe kok seru banget to ya. Apa dison sistem? Ora lega rasane ngatiku yen to ora tak cemplung aku ning kawah Candra Dimuka kene kowe bayi. Kacarita anak Sang Bathari Durga ingkang gendhong punang jabang bayi ing cipta arsa den lebur wonten ing kawah Candra Dimuka. Tanpa semono anyarengi swaraning guntur ananggih Sang Hyang Bathara Wenang ingkang sigra mapan wonten angganing sang jabang bayi kala wau. Siniram banyu gege boten lebur nanging saya mencorong tejane saka jejabang dadi celaprang pekik mbranyak pasmone kinantenan kasekten ingkang linuwih awit jinangkung Sang Hyang Padawenang sigra mijil saking telenging kawah ngamuk punggung Sratamtaha nirbaya nirwikala kepelajar kapiandhem Sang Bathari Durga kala. Ayo amuk
anggro sesumbar lindu bumi gonjeng kumalu odo kuntur katuk tumembak banyuku mambang ayo amu Suramrata Jayamrata mbanjen padha-padha iki sapa kana wong wadon tak sawang raine kok medeni temen batu-batu kok iki ning bocah ning jejaka kowe sapa ngger takon karo aku ora duwe jeneng wigatimu apa kowe mrepeki karo aku kowe nguyak-uyak karo aku mangerti dina sak mengko aku bakal takon karo kowe sapa jenengku lan sapa bapakku sapa ibuku batu-bat nek kowe takon karo aku ora bakal ngerti lho lho kok dhisik wong wedok kok suarane iso gedhe kaya swara wong lenang batu-bat kowe bocah saka ngendi kowe bocah wingi sore aja klithian nyahene aku takon karo kowe sapa bapakku sapa ibuku nek kowe ora iso meneh keterangan sapa jenengku sapa bapakku lan sapa ibuku ora ana gunane kowe ana kene sapa kowe takon karo aku Bedari Durga ayo saiki tuduhno sapa bapakku sapa ibuku kandhakno jenengku sapa jenenge bapakku sapa jenenge ibuku sapa nek wis pok omong ki aku ming weruh aku ming bakal sungkem ngersaning wong tuaku aku ora weruh nggih aku ora weruh mati kowe Suramrata Jayamrata Acarian putra lamun kawekasan ika misanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta iki sapa ana jejaka pekik warnane bocah yen tak petung iki umure lagi 10 tahun kowe sapa kok ana wong raine persis karo aku longok kaya aku kowe sapa kowe lho nungkak krama ora tata krama karo dewa kowe dewa iya ulun iki dewa jenenge sapa ulun Bathara Penyarian wah Pak Carik udu penyarian kuwi sing dadi juru tulis sing ana ing Kayuwangan. Oh, sekretaris kowe mingan. Ya wis sak karepmu cah bagus. Kowe sapa? Aku ora duwe jeneng. Lho. Apa wong tuamu ora maringi jeneng karo kowe? Jenenge wong tuaku wae, jenenge bapakku lan jenenge ibuku wae. Aku ora mangerteni kok kowe teko takon sapa jenengku, kowe takon sapa jenenge bapakku lan ibuku. Mula gandeng dina sak mengko aku ora weruh. Aku takon karo kowe nek kowe ora iso nuduhke sapa jenengku, sapa jenenge bapakku lan sapa jenenge ibuku, rawe-rawe rantes kabeh para dewa bakal tak ajar siji-siji. Lho mengko sike. Aja kaya ngono ngger cah bagus, kita kuwi ibarate lagi jejaka, lagi bayi wingi sore wae kok arep ngamuk ning kayangan. Ora urus. Saploke aku dadi bocah nang Kayuwangan iki kok sik Kayuwangan iki jenenge apa? Kayuwangan iki nggon sing kepiye? Kayuwangan kuwi
papan sing gembandul tanpa centrelan. Gembandul tanpa centrelan. Iya. Nek ngono wae aku ya duwe. Lho, udu sing kuwi. Nanging kayuangan ki papane ora ana nggon lemah lan uga ora ana ing nggon angkasa. Lanjur papane nggon ngendi? Dhuwur Gunung Himalaya. Dhuwur gunung. Iya. Nang ngono gulu. Hus. Kok kita aja kaya mangkono kita sih bocah cilik. Aku ora urus. Nek pancen kowe ora iso nduduhke sapa sing dadi wong tuaku, aja takon dosa rawe-rawe rantes, malang-malang tak antemi kabeh wong. Mati. Ayo. Aduh, mati aku. Ono apa Dimas kok melayu-melayu ora karuan. Aduh. Kakang aku njaluk ngapura. Aduh, aku njaluk tulung. Ana bocah Joko ngamuk punggung Suratanto Nirbaya. Kaya ora tontone bocahe. Dewaya nuntun wong abrang padha sangsaran ira wang-wang. Oh, lho iki sapa ana wong sepatonan? Ana wong nganggo klambi sembagi, kowe sapa? Lho. Nungkak krama ratata krama karo dewa, kowe nungkak krama. Waratata krama karo panjenengan ulun Bathara Brama. Kowe Bathara Brama, nek ngono kowe ya dewa. Iya. Lah saiki gandeng kowe dewa, aku tak takon. Lulungku sik. Kowe sapa kok ora basa, ora iso tata krama, ora iso basa. Pancen aku dilairake kaya ngene. Kowe takon karo aku ora duwe jeneng. Lho. Apa wong tuamu ora maringi jeneng karo kowe? Padha wae karo sing kae mau. Takonane ming kaya ngono. Ayo, saiki aku tak takon. Nek pancen kowe kuwi dewa, pancen kowe kuwi wong lantip panggraita. Jan jarene jroning alam nggo garba aku tau diomongi. Swara sing dumeling tanpa wujud. Sing dumeling ana ing taling aku. Jare dewa kuwi ngerti sak mobahmu ing titah. Titah kuwi menungso sing gumelar ana ing jagat. Iya, pancen kaya ngono, Gere. Lah saiki aku tak takon. Nek pancen kuwi dewa tenan, kowe iki wong lantip-lantip tenan, saiki aku tak takon, jenengku sapa? Jenenge bapakku, jenenge ibuku sapa? Nek kowe takon kaya mangkono, panjenengan ulun ora mangerteni, ulun ora ngerti sapa jenengmu. Lan ulun ora ngerteni sapa sing dadi wong atuwa kita. Padha wae kowe dadi dewa ora ana gunane. Waduh. Ayo, maju kabeh. Ejan.
mati aduh aku kalah. Waduh. Iki ngapa ta kok mundur kelaran iki? Sampean ya kene. Aduh. Ana Jejaka sing ngamuk punggung Suratamtaha. Nirboyo ning mriku ana ing Kayuwangan. Lho, kaya ngapa bocah tak tontone? Nek pancen bocah ngayal ora kena dielekake, ak jiabute wae nyawane parat. Kene ming bocah semene kok ngedape-dape temen do ngalahke wong gedhe. Iki sapa kono suarane gedhe banget? Wujudmu brewok, jenggotmu dawa. Apa kowe wedhus kurban sasi ngarep kowe? Hus. Aja ngawu gawar ngawur ulun iki dewa. Nek ngono kowe ngerti sapa to jenengku, sapa to jenenge bapakku lan jenenge wong tuaku. Nek kowe takon ngono, pangestumu aku ora weruh. Wah, antemi wis ngosik. Sabar. Fair. Kowe sapa? Aku Yama Dipati, dewaning tukang jabut nyawa. Nek meng jabut untu aku pinter. Wah, bocah kok ngayale iso wangsulan kaya ngene, Nger. Kowe sekolah nanti? Aku ora sekolah. Jenengmu sapa? Aku ora duwe jeneng. Waduh. Kowe lairmu tanggal pira? Ora weruh. Sing genah aku lagi wae mentas saka lengkeng gunung sing genine Mobal. Ora karu-karuan. Waduh, iki bocah bar dijadi ning kawah Candra di muka wah wis mbebayani. Nek kowe tekon sapa wong tuamu, kowe tekon sapa ibumu, kowe tekon jenenge bapakmu, kowe aja takon karo aku ya, Lik. Cah bagus. Aku isih pengen waras, aku isih pengen sehat, aja tok antemi. Njur aku kudu kon takon karo sapa? Kowe takono dewaning para dewa pukulun Sang Hyang Manikmaya, aja takon karo aku, Nger. Cah bagus. Nek pukulun Manikmaya ora iso menehi keterangan sapa jenengmu, sapa jenenge bapakmu lan sapa jenenge ibumu, aja takon dosa pukulun Manikmaya, Jatasana. Lho. Pukulun Manikmaya kuwi sapa? Kuwi dewaning para dewa. Kok kowe ngongkon Jatasi, kowe ra ya dewa to? Iya, pancen aku dewa. Nek ngono pukulun Manikmaya kuwi nalendraning para Jawata. Lah kene iso ngarani ngono. Iya, pukulun Manikmaya. Aku takon karo kowe sapa jenengku, sapa jenenge bapakku lan jenenge ibuku. Janjiku ora iso wangsulan aja takon dosa. Bumi angus kayaken kene. Bagus. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya guna-guna magawe kelar ira wang Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana. Iki sapa kok ana titah malang kerik tanpa tata krama ngarep ulun? Iki sapa kok ana wong tangane papat numpak naga tenggoke cacat
Mripate telu iki sapa iki? Kok aneh temen tenggokmu biru, tanganmu papat kok kowe malak ya kowe. Liyane tangane ming loro kok kowe papat dhewe iki. Nek bojomu pirang-pirang iso ngloro-ngloro berarti. Kita sapa kita aja ngawu gawar ngawur. Iki kayangan papan sing kebak wewaler sing kebak walat. Ora urus. Apa kowe dewa? Iya, ulun alendraning para Jawata. Dewaning para dewa ulun Sang Hyang Manikmaya. Wah, nek ngono wis sing dikandhake karo Yamadipati mau kowe. Kita sapa? Kok bocah ora iso basa, ora iso tata krama. Nungkak krama kelawan panjenengan ulun. Kowe takon karo aku ora duwe jeneng. Lho. Mula dina sak mengko aku teka mrene iki sing wigati mung bakal takon sapa jenengku. Lan sapa jenenge bapakku, sapa jenenge ibuku. Kowe dewa kewi dhewe sing tak takoni nek nganti kowe ora nuduhke apa sing tak takonke mau aja takon dosa. Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Guntur geni guntur angin, sirnakno bocah iki guntur geni guntur angin. Kowe ngopo? Hah? Kowe tak takoni sapa bapakku, sapa jenengku, sapa ibuku? Kok malah dolanan kembang api kowe iki ngopo? Ora ngeman gosok tahun baru kowe. Bung Mas Trama Sidam Sekaring Bawana. Ngger kita baliya. Yen to kita takon kelawan panjenengan ulun ora mangerteni sapa sing dadi wong atuwa kita lan sapa sing dadi jeneng kita. Kowe ora padha, kowe guru padha wae karo dewa-dewa liyane. Kowe jare nalendraning para dewa. Dewa kuwi akeh sing ngriyake yen to dewa kuwi ngerti sadurunge minarah. Dewa kuwi ngerti marang mubah musik ing titah. Ning panjenengan ulun ora mangerteni tenan. Panjenengan ulun ora pirsa tenan. Wah, aja tau dosa antemi tampar Kyai Cis Trisula ngger. Ping pindho kowe dolanan. Mau kowe dolan ning Mbang Api, saiki kowe dolanan obeng. Kowe ngopo nyunyuk-nyunyuk ning dadaku ora bakal tumomo apa-apa. Oh Mas Trama Sidam Sekaring Bawana. Ora usah janturan kowe, ha? Wela dalah iki sapa iki anake sapa ya? Makane aku nanjehke karo kowe, mula aku takon karo kowe. Nek pancen kowe ora iso nanjehke sapa wong tuaku, ora iso ngandhake, ora iso ngendikake sapa wong tuaku, sapa jenengku lan sapa bapakku, sapa ibuku, aja takon dosa. Rawe-rawe rantas papan sing jenenge kayan bakal tak bumi angus. Wela dalam mati iku. Strayoni binatang mongko isane ming mlayu. Angger diancem ngono wae, ya tak uyak sak kecandakmu, sak kecekelku. Aja takon dosa nek kowe ora iso mene wangsulan tak jotosi kowe Bathara Guru. Ambel gegek ugek sak dolita mel Kok rada lomba ta men. Iki wis esu-esuan Bagong aku nyantai wae. Aja nyantai to. Nyadong dawuh Ndara Janaka. Ndara Janaka sajak rengu pasuryanipun, sajak sungkawa menawi kula. Kula waspaosaken kok Ndara Janaka menika nandhang sungkawa Gus enten napa?
kepareng ingkang abdi pun Semar nyadung dawuh Gus. Gus. Ndara Janaka. Jeng paring dawuh napa? Mesake kula lho niki kula dereng wangsul. Kula dicegat mun jenengan merpeki. Lah kok malah dadi bareng kula cedhake malah tingkem netrane. Hah? Napa sampean napa Semar niku pun mboten sampean nanggep? Napa kula pun mboten manganggep? Hah? Meng kaya gedhog-gedhobyok omongan kula ora manggatekke. Meng kaya sing nggo gusah manuk kaya omongan kula ting krumpiang pirang-pirang ora manggatekke. Den jeng paring dawuh napa? Mesake kula ali anak-anak kula niki ming 3 jam. Pun 3 jam ngentosi jenengan le Sungkawa. Gus Ndara Janaka. Nggih pun nek mboten ajeng melu kalih Semar, mboten ajeng gatekke kalih Semar nggih pun. Nek kula jenengan susah niku kula ya susah padake ora. Ngurusi awak kula dhewe wis susah. Ora sebaene kok. Ndan kaya ngoten susah pun mboten sah melu kalih kula, mboten sah melu karo para Panakawan. Mang tutuke le susah, mang teruske le Sungkawa. Ndara, ada apa? Kok saja Sungkawa niku enten apa sajane? Hah? Damelku mesar ing penggalipun ingkang abdi ing kagaringan pun nala garing. Enten paring dawuh napa Gus? Paring ingkang kula ingkang abdi nyadong dawuh. Ndara Janaka. Gus. Dus. Kok panah ndasmu lho reng. Gus kok dus. Kuwalik hurufe, kuwalik ora. Pun mboten sah kula mumpun ngelekke, mboten saged dielekke. Pun mang tutuke le Sungkawa, mang tutuke le susah. Ora iru-iru bapak kula enten mriki mawon. Sak geleme dhewe. Iki nek ora aku sing ngrampungi ora rampung. Kowe pinter kok, Truk. Lah iya. Wah jan wis ora. Ngene iki. Arep tak kapake wis menawa sisik. Kadanging pun Kakang Yayi Arjuna kena ngapa si Adi ndadak sedih, kena ngapa si Adi ndadak Sungkawa? Pun Kakang iki Nalendra ing Ndrawati banget mboten tresnani si Adi yen to si Adi susah pun Kakang melu susah yen to si Adi nandhang Sungkawa pun Kakang ora bakal iso nahan apa kang dadi ganjelaning atiku. Campur-campur amen iki kresnane saka Karang Tumaritis kok. Ya kadang mung Kakang Arjuna ora masuk, ora isih ora gelem paring dawuh. Ha iya wong apa ya Kang? Ndara Puntadewa Truk. Ya. Kadanging pun Kakang Yayi Arjuna. Si Adi kena ngopo sedih? Si Adi kena ngopo susah? Yen to pun Kakang utawa si Adi nandhang sedih, pun Kakang melu susah. Wis malah kok banjir, Truk. Banjir dungkulmu ora. Sapa ya wong Ndara warku Ndara, Truk? Ya. Siap. Aduh. Kok kaya bojoku nek nguyuh. Wantun ndasmu ora. Kon ngeterke nguyuh malah digesah. Digesah ya. Kon ngeterke tak nuwangi sing njaba lah. Jan suarane ngono kok ya. Wah. Slamprong. Bacane ora kleru. Ora iki wis tak tata. Wah. Adiku adiku bocah bagus kaya Irus. Kaya Irus, Bang. Heeh. Adiku bocah bagus. Kena ngopo kowe dadak sedih? Nek kowe susah, aku melu susah. Nek kowe sedih, aku melu sedih. Wah, Janaka kurang gede. Wah, Janaka rada antep sithik, Truk. Wah, rada gede sithik. Rada gede sithik. Ora iso. Ucel-ucel.
Kowe muni piye kowe mau? Aku kon gedhe sithik, wis ora iso. Ducel-lucel. Iso engko. Wasak kowe ducel-lucel wis ora piye-piye kowe. Wis kaya ngono senengane ora. Oh, senengane kok ora. Arep suarane sapa kowe? Wis ora efektif kok iki kaya ngene. Nek ora kaya ngene carane iku wis ora bakal efektif. Anu Petruk. Bojone Ndara Janaka ki akeh kok le. Anu Ndara sapa jenenge? Sri Kandi. Ya. Jajale ngene. Pangeran panjenengan iki menapa? Kula aturi paring dawuh jenengan kon nandhang sungkawa. Sing cetha truk puathak watu cengelmu. Ya. Mugi ora kasar-kasar kaya ngono. Panjenengan menika kenging menapa pangeran kula aturi paring dawuh. Ora masuk. Ya. Ndara Sembadra. Piye? Ndara Sembadra. Pangeran panjenengan menika kenging menapa? Kenging menapa paduka nandhang sungkawa? Kowe ngopo ya, Kong? Aku nerokke kethek. Ya ora nang kethek. Nang ko. Ya nang simpingan ya. Panjenengan kenging menapa pangeran? Kula aturi paring dawuh. Ora masuk lho. Mending nyelentrem. Oh iya. Wong kok ditutke dalang kok ora sembada. Ora sembada piye? Dalang akeh lho nang kene. Iya. 7 aku ngitung. Oh. Man dalang-dalang dong nglumpuk nyontoh aku. Wis sombongmu kaya aku main niru-niru mayangan bengi kae kok. Oh iya. Ah serakane. Truk jajal swara banci. Ndara Janaka ora senane dolan ro banci to. Oh iya. Ngejak aku kok. Oh. Ning jalan kapas kae. Oh. Mesti nek kurang kon nomboki aku. Oh. Iku senenganmu ora ya jajale ngene. Nek nganti ora tangi aja tak apa. Nek kaya ngerti, "Heeh, kuwi sepatu 7.000, pakune entek 12.000." Oh. Ya jajale. Nuwun amir pasang limantabe Raden Batobat. Ya ampun Raden Janaka bagus e. Jengersaken pinten melih? Kok pinten-pinten menika sagal, ampun full service. Petruk ki lha nek ora ngono ya ora anu to. Pun sak selawe mawon. Mboten salah larang-larang. Kula kaliyan jenengan niku, kula niku lama lho Raden Janaka kula aturi paring dawuh mboten sah sungkawa niki enten panglipure lho Raden. Petruk, Nun. Kok nggo sembrono? Kowe ngerti nek aku dolan iki mengiming dhewe. Kok teko kowe nyuwara kaya banci pajurene. Nggih. Tak kira suarane apri. Jebul ming dapuramu. Tiwasa aku wis arep mangkat. Kowe iki wong-wong apa? Modiar kowe. Sing akeh niki. Niki sapa? Gong tanggung jawab. Oh, setane Gong malah ning angkringan ngopo to? Lagi pesen es teh, Truk. Rene tanggung jawab iki nesu tenan lho. Wah, kula gegilani tenan iki. Wah, jan wis dadak ngakal-akalan banci barang to, Mal. Ah sing ngakon ra aku to. Kene tandane ora gentle. Ya, Mundur ngono nandangi ngene kok ora rampung-rampung. Ya, Mas. kakangmu Petruk kon rek pecah ndase. Truk, rene to ngarep dipecah kok. Dipecah ndase modar ya engko nek wis dipecah kek didung kaya celengan. Kuwi tandingan ora. Wah, wis nesu tenan lho aku wegah-wegah tenan wah. Jan kuwi dadak nyoro-nyoro banci bareng. Ngeten ngeten iki klarifikasi ngene. Petruk kula kenyuara banci niku kula ngertos sampean nek ben malam Jumat kliwon mesti dolane ro banci, nggih to? Iya ning ora usah diomongke ning kene. Gawe lingsem penggali Arjuna ning atase aku iki lan angin jagat lanturing baun kok ming trimo dolan ro banci. Lah nyatane heeh to. Bloko mawon Ora usah getak-getak. Kakangmu Petruk kon rene pecah ndase. Pun sabar.
Lah kula niku enten sababe. Sababe apa? Sampean yo susah kok. Nek sampean susah, kula melu susah. Ora mung kula Petruk Gareng bapak niku susah kabeh. Niku deloken bapak, mang tonton, mang menoleh. Bapakmu turu Bagong. Wah, dan wis edan ki Semar ki yahene kok turu. Mer. Wah, watak watu ndasmu. Bengok seru neng kuping. Ndara nesu. Lah ngopo? Petruk nyuara kaya bansi. Cah kok sing. Nek ora aku sing nandingi ora rampung. Oh, Pak, kowe anu mituane. Heeh. Arep elek-elek ngene iki aku dhisik tau dadi bojone Anik Blorong. Oh lah, ngundat meneh. Kene penggirangku sing cedhak kamera kuwi dadi bojone Anik Suwarni meneng wae. Anik Suwarni, Mbokne Peri. oh, Makne Atun. ya. Enten napa, Gus? Kok samalah susah penggalihe Kakang Semar. Mangerti lamun dina sak mengko. Mesti wae Kakang Semar wis batin neng ngendi lungaku kok aku wis suwe ora ketok. Lah nggih lah kula niku mbatin lho Landoro Janaka niku teng pundi? Duk nalika Mbrasta Prabu Niwata Kawasa nika. Jenengan ket sakniki dereng wangsul ing alhamdulillah sakniki pun wangsul merga sabibaripun sampeyan saged nyernakaken Prabu Niwata Kawasa menika sampeyan dipun paringi kelungguhan inggih menika dados dewa wonten ing kok dewa Sing bener kamera watak sisan kowe. ora kasar-kasar matane ngantuk omong klerak-kleru Bagong Sing bener. Panjenengan dipun paringin nugraha nggih menika dados Nalendra madeg Nalendra nggih menika men Prabu Kathili. Lah sapa? Menrili sing bener. Kalitri, wong Bagong kuwi ajarane sesat. Kali ngaku kuwi. Wis ora. Jejuluk Prabu Kalitri. Niku lho. Terus jenengan dimenangake sekedhi kurang sewiji gayuh salah satunggaling widodari. Lah saniki jenengan pun entuk widodari pinten? Ngendikane mung sekedhi kurang sawiji kok pacakane pirang-pirang. Kakang Semar, wonten dawuh. Mangerti lamun dina sak mengko. Aku mengku ya kuwi widodari. Atmajani pukulun Sang Hyang Bathara Brahma. Ya kuwi Sidrasana. Oh alah niki lamun kecandhak. Walesane jenengan sakniki wangsul. Mangerti lamun dina sak mengko. Kanjeng pukulun Bathara Brahma nampa dawuh saka pukulun Sang Hyang Jagadgirinata. Yen to dina sak mengko atmajane ya kuwi si Dewa Sarani. Motah-motah kat kepengen mengku ya kuwi garwaku Sidrasanala. Garwaku Diajeng Darsanala. Lah terus mula dina sak mengko gandeng Dewa Sarani kuwi klebu atmajane pukulun Bathara Guru. Gelem ora gelem aku sing kudu ngalah Kakang. Aku sing kudu ngalah. Aku trima sing mudhanana ing jagat nglaleke selawase urip Sidrasanala. Alwong ilang-ilangan bojo siji wong simpenanku akeh. Wah iki simpenane pirang-pirang ya iki. Mula Kakang Semar dina sak mengko aku njaluk iguh partikel. Munggo kepiye panemune Kakang Semar? Ajeng pripun to? Bojone kuwi nendi enten den. Yakin niku mbok sumpah. Lajeng pados bojo niku gampang. Teng Parang Kusuma niku. Niku yakin kula niku jenengan pun kadol ngaten niku.
Mawon mesti gelisah bembrano bete aku. Kakang Semar aku njaluk ego partikel. Munggo kepiye lelakonku sing kaya manggene. Saniki ngeten mawon. Jenengan kundur ning negara Ngamarta. Sebab niku nek mboten direm mengke enten buk ngajengan buk enten dalan. Ngajeng dalane ku enten toko supermarket. Niku kula aturi ngatos-atos. Sebab nek mboten ngatos-atos mengke empuk. Lha niku mawon iku partikel kula. Asem turu kok. Aku kan ora tak ngono kae. Ya, wonten ndasmu kowe. Bungok suneng kuping. Nek kendang aku pecah diwakiske. Nenek bejo, hus. Kundang kuping pecah kok. Pripun Den? Aku njaluk iku pertikul munggo kepiye lelakonku sing kaya mangkene. Sampeyan wangsul kundur teng negari Ngamarta. Pinanggih kalih ndara-ndara kula para Pandhawa. Nyuwun iku pertikel kalih ndara-ndara Pandhawa. Petro Bagong Garing Tutna Ndara Janaka. Siap tutken Ndara Janaka. Ayo le. Ayo. Ayo Pak. Ayo. Tresna sinayeng manglung mintonaken triwikramanira kanggo mitraning asta ing Werkudara Jlithong kakangku piye durung nganti pun kakang rerasanan karo Arjuna menyang endi to lungane Arjuna biyen nalika jaman Prabu Niwata Kawaca mothah kepengin dadi nalendraing para dewa nganti Janaka iso ngalahake Prabu Niwata Kawaca wekasan madeg Nalendra jejuluk Prabu Kalida ning Kayuwangan ora pangrengkok iki kaya Janaka mulih rene. Wah, Lidheng kakangku. Wus. Jlitheng sing bener sampean. Wah, Jlitheng kakangku. Aku ora weruh timbalana mbok menawa atine lagi sungkawa yen dititik saka pasuryane Arjuna wonten dawuh Koko Prabu kaya kene matur kelawan pun Kakang Sira Yayi Siadi ya kene aduh Koko Prabu kula nyuwun pangapunten ngantos kula supe dhateng kewajiban kaprajan minangka peranganipun minangka panengahipun Pandhawa iya Raden ngopo mersaki gage matur Kang Tetela kelawan pun Kakang kang dadi
Sabab kowe ora bali semrono suwene nganti lagi tekan saiki. Aduh Koko Prabu, dinten sak mangke duk nalika lakon Prabu Kalidi kula dipun wenangaken gayuh widodari sekethi kurang sawiji. Wekasan kula gayuh antawisipun Dewi Dresanala atmajanipun Pukulun Bathara Brama Yusang Budawaka. Terus kepiye? Dumadakan sak mangke sampun wiwit anggen kula mbangun Bale Wisma manjing jroning palakrama kalian bojo kula pun Dresanala. Wekasan sak mangke Dresanala ngandhut punang jabang bayi ingkang sak mangke dinten sak mangke sampun yuswa 7 candra utawi 7 sasi Prabu. Nanging saiki piye? Ananging sak menika ingkang dados sabab kula wangsul wonten ing Praja Ngamarta menika boten sanes jawi amung Rama Pukulun Bathara Brama ingkang nampi dawuh saking Sang Hyang Manikmaya. Bilih dinten sak mangke Dewa Srani kepengin anggayuh inggih menika pun Dewi Dresanala. Pengen mengku Dewi Dresanala minangka garwanipun, minangka jatu kramanipun. Njur kowe kepiye? Si Adi kok bali kepiye? Dinten sak mangke Rama Pukulun Bathara Brama nyuwun supados kula wangsul dhateng Madyapada utawi misahaken antawisipun kula kaliyan Dewi Dresanala. Wekasan dinten sak mangke Koko Prabu kula ingkang milih aluwung kula ngalah. Kula mboten mengku widodari wonten ing Kayiwangan Suralaya Koko Prabu. Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara Arjuna wonten dawuh. Sabar wae Si Adi. Sabar dhisik. Mbok menawa Pukulun Manikmaya nedeng lali, nedeng supe marang kahanan, wekasan bisa dibujuk dening mungsuh, bisa dibujuk dening apa wae. Ngene nggih. Lajeng sak mangke kados pundi? Ngentenono mbok menawa ana trontong-trontong selaing pepadang Yayi. Kresna ulun jaluk tulung Kresna. Kanjeng langit ngelap-ngelap katon lir kencang alis risang mawe gandrung. Pukulun kula ngaturaken sembah sumangga ming mangabekti kula kunjuk. Ya Kresna ulun tampa pangestu ulun tampanana kula punika jimat paripih dayanana ing kasantosan. Wah, guru kakekku aku ngaturake basaku katura. Ya Werkudara ulun tampa pangestu ulun tampanana. Pukulun kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabekti kula kunjuk. Ya Arjuna ulun tampa. Bekti kula kunjuk Pukulun. Iki kaya suarane nala garing. Nggih, pangestunipun. Wah, jan menapa dewa ki lamur ya, Truk. Oh ya lamur ya, Truk. Kaya ora meng ngrungokake suarane iki kaya suarane iki, kaya suarane iki. Wis sepuh kaya. Dewa ki ora iso tuwa, ora iso enom, ya meng ngajek ngono kuwi wae. Bekti kula kunjuk Pukulun. Ya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana. Nggih kula pundika jimat. Pukulun Bathara dosen, bekti kula kunjuk Pukulun. Iki wis sesuk Gong ora ngawur kowe. Wis ora ana wong delok iki, Gong. Apa iya nah? Heeh. Aku yakin streaming YouTube isih akeh. Ya ora. Paling mung karek 100, 200, para malah ming 1 2. Bekti kula kunjuk Pukulun Bathara Guru. Ya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jamit jimat. Kula pundi nggo jimat paripeh dayanana ing kasantosan.
Pukulun kula nuwun sewu wonten wigatos menapa paduka mlajar tebing ngantos ndamel kaget penggalipun ingkang abdi punata Ndrawati. Kresna destun temening atas yul niki diwaning para dewa teka keplayu saka kayiwangan. Jino sak mengko muga dadi kawuninganmu. Ana bocah jejaka sing ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara Kresna ulun jaluk senjata pitulung tombak kenceng kepiye munggung ulun ngatasi bocah iki Kresna. Saking godha saguru kula yanamo tuso sang sri jagat dewa Bathara iki sapa Ratu Ireng Tunteng? Lho apa iki jejakan sing dingendikake Pukulan Brara Guru mau? Kowe sapa Ngger cah bagus? Kowe sapa? Takon karo aku ora duwe jeneng. Lho kok kowe ora duwe jeneng? Kowe sapa? Ngaku kowe sapa? Takon karo aku Natandrawati Prabu Bathara Kresna. Prabu Kresna. Yo. Kae sing mburi kaya gendruwo kae sapa kae? Gedhe dhuwur brewoke gedhe. Wah, mikro idea endrasing kusike iki ditakoni sik. Iki bocah saka ngendi ditakoni sik? Nekke aku gendruwo. Cah iki sore idea endrasing mletrek. Ayo maju aku ora wedi karo kowe. Wah, Kresna minggir sik Werkudara. Aja gawe mangkel pun Kakang to. Iku Werkudara. Iya. Jabang bayi gedene semono kuwi. Iya. Kowe goleki apa Ngger cah bagus? Aku goleki karo beburonmu. Neng kene ora ana sato kewan, neng kene ora ana kidang, neng kene ora ana menjangan. Dudu kuwi sing dadi beburonku. Lah banjur kepiye apa sing dadi beburonmu? Beburonku ora liya ya mung Bathara Guru. Welah dalah. Langap bocah ora duwe subasita. Tak pestheke kowe ingkang minangka dadi kramaning kayangan. Ora mendhak ronce kupingmu. Ampun Den Ndara. Bebayani ngeten iki. Ndara sinuwun Kresna. Piye Kakang Semar kok kowe menggak karo Arjuna nggone bakal mrosana karo bocah iki? Iki sapa kok ana wong ambune ledus nang mburiku? Awake kaya bedhog. Bedhog dengkulmu. Aku ki elek-elek ngene dhisik dewa. Kula niku riyen dewa, Den. Ndara. Kok kowe njeluk aku Ndara, kowe iki sapaku? Jenengan niku Bendara kula. Ora lha iki janjane iki sapa Kang Semar? Mengke kula omongi, bocah niki niku bocah sing agek goleki karo bapakne. Kowe ngopo kok goleki karo Pukulun Manikmaya? Aku kepengin weruh sapa to sejatine aku. Aku kepengin weruh sapa to sejatine wong tuaku. Welah dalah. Kowe ngerti ora Natandrawati? Yen takon karo aku ora bakal ngerti. Wah, Semar iki bocah saka ngendi? Kok kowe entuk anak gentho? Gentho. Iki senes gentho niku anak-anak satriya niku. Kakang Semar, aja mbok penggak tak pulos ora perunge ronce niku piye bocah iki. Ampun jenengan
nganti kelakon mulasara kelakon merung kupinge bocah niki jenengan mengke getun. Ora lajane iki sapa? Dinteni mawon wahyaning mangsa kala. Jenengan iku ampun sok nyawang ngangge netra wadak. Ning mangsawang ngangge netra batin Den niki sejatine sinten? Ulun sewu-sewu kelepatanipun ingkang abdi nata ing Ndrawati. Kula nyuwun pangapunten Bu Ulun. Wong wilahing Mastunama Sidam sekaring bawana. Iki sapa kana cah cilik? Mlangkreng ning pundhakku tanpa subasita. Nggih. Bocah. Bocah Joko sing ngamuk ning Kayiwangan. Lho, kosek kok kowe neranyak karo aku. Kowe mancik ning pundhakku njur kowe ora basa karo aku. Pancen ulun ingkang ngamping-ngampingi kelawan jeneng kita. Kita kuwi sapa? Kita kuwi kowe. Berarti jenengku kita. Dudu. Niki suwe nek jelas ngaten iki suwe. Mboten sah. Mboten sah jelaske Bu Kulun. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bu Kulun. Ya Kresna ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat. Wah, wenang kakekku aku ngaturake basaku Kadura. Ya Werkudara ulun tampa. Pukulun bekti kula kunjuk ya Arjuna ulun tampa. Manikmaya wonten dawuh Pukulun. Ulun sing mayungi bocah iki amarga saka kalimputing Manikmaya ingkang isih nampa rembug manis. Mula ulun bakal paring pidana marang Manikmaya. Ulun paring pangandikan dadi dewa kuwi aja sok kumalungkung, aja sok ngegungke kelawan derajat pangkate. Inggih Ulun kula nyuwun pangaksama. Sineksenan jagat sak isine gandeng bocah iki lelakone ngedapi-dapi lan gedene bocah iki saka Agni. Mula bocah iki ulun paringi pusaka asma Wisaning Geni, ya Wisanggeni Kresna lan kabeh wae. Bela dalah jagat Dewa Bathara kula Wisanggeni. Apa? Aku nek njeluk kowe sapa? Aku womu, aku Pakdemu. Pakde Kresna. Yo, lah kene iso muni kaya ngono cah bagus. Nek ngono mburi kae Pakde Werkudara. Wah, mau nekke kaya gendruwo saiki njeluk Pakde. Wancal biase. Werkudara aja ngono iki anakmu dhewe lho. Wah, anakku sing endi? Aku ora tau duwe bocah gentro kaya ngono. Wong si dhewe ora iso tata krama, ora iso basa kok ngonekke Wisanggeni gentro. Wisanggeni? Piye, Pakde? Nek kowe arep weruh iki lho Sudarmamu. Iki lho bapakmu sing patutan karo ibumu Dewi Dresanala, Wisanggeni. Aduh, Rama. Wisanggeni nggih anakku cah bagus, ora ngira kowe wis gedene semene. Iya Rama. Rama, ana maning. Kowe meneng dhisik wong kaya bedhug, Hus. Wong kaya bedhug. Den pun tepangaken nami kula Rosbanti. Sing tenan to Mir wis esuk. Nami kula Semar, Den. Kula Semar. Semar nggih. Kula niki abdine ingkang Rama nggih abdine jenengan. Nggih nang ajeng teng pundi-pundi sing momong kula kalih anak-anak kula. Anak-anakmu sing endi? Naku nek njeluk kowe piye? Wah, ngoten mawon. Anak-anakmu sing endi wae? Lah niki lho.
Sing enten sing mripate kera, enten sing irunge dawa, awake dhuwur, kalih enten sing mripate kaya ndok dadaran. Sing mripate kera jenenge sapa? Pun tepangaken nami kula Gareng. Lho kowe nang endi? Kula enten mriki kula ndelik. Sapa jenengmu mau? Bopeng. Gareng kok Bopeng ora senengane Gareng. Nggih. Pun tepangaken den nami kula Petruk. Hahaha. Jeneng kok apik men. Lho lha pripun? Jeneng kok Krupuk. Kula Petruk. Petruk apa Krupuk? Petruk. Dan pun tepangaken kula Bagong. Sentong. Bagong. Bocah apa kowe? Ngarani wong tua sak geleme dhewe. Bagong iki bendaramu lho. Iki wis do ketemu karo wong tuane, wis ketemu karo Sudarmane iki wis kelakon, wis berhasil takon bapa. Tanganmu yo ora ngono kuwi. Wis men iki angel diobahke. Wis ngene wae men. Ngger anakku Wisanggeni. Ulun utawa aku sing dadi bapakmu. Bapak iya aku ngaturake bektiku katur. Gonjang ganjing langit ngelap-kelap katon. Bergencang alis risang mawe gandrung. Mas Rama sidam sekaring bawono. Arjuna wonten dawuh pukulun. Gandeng bocah iki utawa si Wisanggeni wis nemokake sing dadi Sudarmane, wis nemokake wong tuane. Sing ora liya ya kuwi kita dhewe. Arjuna inggih. Rumaten bocah iki openono bocah iki. Tak ulun gadang bocah iki bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa. Inggih pukulun matur sembah nuwun. Wis Kresna Werkudara Janaka lan kabeh wae. Ulun kundur makayangan nustakaken dawuh nderekaken jengkar paduka pukulun Sang Hyang Bathara Wenang. Kelap katon lir genjang alis risang mawe gandrung. Diajeng garwaning pun kakang kok tekan kene. Aku dibujung, kula dipun bujung-bujung dening Dewa Srani Pangeran. Dan Ndara Wisanggeni. Piye wae? Nah niki nek ajeng pirsa kalih Kang Ibu niku Mang Maju, sampean Mang Maju. Endi apa ibuku iki? Nggih. Jan. Kok ambune wangi wae? Ya nggih ngoten niku wong widodari. Loh, ibu wong ayu, wong ayu. Cen ibuku ya ayu tenan wae. Lah nggih. Lah nggih kok ya ayu tenan, isih enom. Wisanggeni. Piye Pakde? Kuwi ibumu Dresanala. Ibu bektiku katur. Anakku ngger Wisanggeni, anakku bocah bagus. Iya ndak tampa pangestuku tanpa nono. Tak gegem ndadekake jimat. Lah kene iso iki sing ngajari sapa ya? Mboten ngertos. Pun gawan saking mriko.
Ketut nyandi ta iki? Pindah cekelan, Gong. Wah, gender kok beda wonge. Ayo pancen wong kowe pindah cekelan. Nggih, anakku wis anggeni kowe wis gedhe semene. Ibu Dresanala kowe kok ayune kaya ngene. Mbemu ngir apa kuwi? Lambemu mbangir, Bu. Litmu ning bus. Siwa Semar ki ngapa to jane iki? Aku meng ngandhake kulitmu kuning. Iya. Mbot mureng. Niku napa meleh? Kuwi kleru watak lho, ora wedi kalih Ndara. Rambutmu ireng, Ibu. Iya. Sumura. Suwengmu loro. Kok mudinge kono? Ki tanganku seret. Arep rene ora iso, Bu. Ya nggih, gandeng kowe wis ketemu karo aku. Dina sak mengko aku banget tresnani karo kowe. Njur Ibu ngapa mrene? Aku arep matur karo bapakmu. Raden, kula dipun bujung dening Dewa Srani, mati dening aku Dewa Srani. Ayo Bu, mulai nang kesatrian. Ayo. Dewa Srani piye? Ayo. Menehno Dresanala karo aku, menehno Kakang Mbok Dresanala karo aku. Takon ngladeni brantaning Dewa Srani, kok dina sak mengko urung kelakon, mati dening aku. Apa ya? Mati. Ayo, aku ora bakal mundur, aku ora bakal kalah. Aduh. Ayo, Baliyo. Ora sah gayuh Kakang Mbokmu, ora sah gayuh Mbakyumu Dresanala. Kae wis dadi bojone wong kok kowe isih pengin gayuh wae, kok kowe isih seneng wae. Iya Kakang, aku njaluk pamit. Baliyo saiki. Wah!